Nggih, kono sakapane enenge wis ta iso manut aku. Enenge apa ya kuwi ngono ae. Ora usah golek sing ora eneng. Kok lek golek wis ora eneng ora sida. Lah lho. Jurakane wis iya kok. Iya. Heeh. Udalange wis ora eneng iki dalang apa? Dalang manten. Heeh. Enggak alon-alon mawon. Monggo-monggo panjenenganipun Bapak Senimah panjenenganipun Ibu Supiyah. Nggih, monggo. Monggo. Pun dipun bucal napa dereng niku wau? Kok sampun enten pundi? Wonten perapatan rika. Alhamdulillah. Nggih, nek bojone pun didelehne mburi deleh ngarep. Deleh nang ngarep niku bojone. Lah dalah. Ngoten. Nggih, monggo. Tunggap tata laksita hadicara bobot timbang nggih ditimbang panjenenganipun Bapak Seni lenggah wonten ing palenggahan terus mangku putranipun Ibu Seni wonten niki nggih nggih Rumini oh ampel gading nggih ya wong klerune wong ya ora tau nang kene dadine ya jek pisan iki nggih. Nggih. Mun ditimbang riyen. Nggih, ibuke Riki. Takon sampean takon bapake. Piye Pakne sajake bobote piye anakmu loro kuwi? Ngono jajal ayo. Ayo jajale. Ayo. Ya takon, sampean takon coba. Pakne piye bapakne anakmu ki sajakne piye bobote? Bobote padha? Alhamdulillah. Ya. Rodok suwi apa wis? Pun nggih. Oh dipoto dhisik. Wis ta rodok suwi ora apa-apa. Oh iya. Iya. Nggih. Wis kene ngger lungguh Kang Prayoga pun bapa bakal alon-alon dilungguhne alon-alon aja ditetepke lho alon-alon not lah dalah wah anakku lanang le bocah bagus wahyu lan kowe duwe wis penak nanggon mululungguan aku tak ngupadi bapakmu ya ngger nggih dipun padosi kadang besanipun mapak besan pinanggih kelawan ingkang garwa riyen Riki gek terus adep-adepan Mbah Kong adep-adepan terus salaman nggih majeng rika Mbah Uti majeng rika nggih jejer nggih lah dalah pun nggih rodok cedhek mawon nggih pun ben disiapne tukang foto siap gerak cangkenan gerak ngono to ora sah nggih monggo nggih tangkep asta dumateng panjenenganipun keluarga ingkang saking Suren kanthi wilujeng rawuhandika sami mugia sumangga sesarengan manegung puja puji kunjuk wonten Gusti ingkang murbeng kawasa mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kula lan panjenengan sami saged lulus arja jayang pamana sumangga
Bapa kula aturi manjing wonten ing sasana rinengga hanya keti ingkang putra kekalih. Ing mangke dunggap tata laksita hati cara salajengipun bobot timbang sampun paripurna daya-daya sang pinanganten kekalih ning Mas Ayu Dwi Lestari keparenga sungkem wonten pepadanipun ingkang garwa nggih nyembah kaping 3 disembah ping 3 nah iki lek nyembah iki ora kurike lho ya besok tuwak ya panggah ngono eling kelawan garwa nggih nggih pun ben dipoto se kalis niring sambikala anggenipun ngabekti dumateng ingkang juru laki Gapyuk reruh kaulan pinanganten kekalih mesem jroning penggalih ya sise nah lek aduke dipepetne ora apa-apa wis nenekmu dhewe ya heeh pun sakniki jumeneng ngantene utri daya sang pinanganten putri hang lukar pusaka ampinganipun ingkang garwa linepas ayo didudut pusakane ya lan dudut alon-alon ora usah seru-seru alon pokoke lek nyantai ngono kuwi mesti penak ayo sabar ayo wis uwal saking regemaning puningkang garwa didekne aja tibrokne ya ben kenceng ah ngoten nggih dipisampun paripurna daya-daya pinanganten kekanten asta sowan wonten pepangkonipun ingkang garwa gandeng tangan riyen terus sowan wonten ngarsanipun ingkang Rama nggih kene-kene nggih anakku bocah ayu nggih Dwi Lestari mongkok rasaning wong tuwa bareng kowe wis kasembadaning sedya lulus raharja nggonmu palakrama muga-muga tansah lindungan dening ngarsaning Gusti ingkang murbeng kawasa ingkang wis sineng kuyung dening para tamu kagem sumawana putri kabeh ya nggih aduh Kanjeng Rama dosa menapa ingkang badhe kula sandhang Rama wekdal dinten samangke Kanjeng Rama sampun kepareng-pareng kanugrahan dumateng ingkang putra kula pun duwi piwales menapa ingkang badhe kula paringaken dumateng ngarsa paduka Rama ya aja kok pikir perkara kuwi sing penting bakune kowe guyub rukuna karo bojomu manjinga ana ing rananggana kanthi asesanti Jaya Wijayanti kalih ing sambikala anggonira bakal mangun bebrayan agung ana ing Janaloka iki kabeh kula ing mangke dupi sampun sawetawis dangu waspada mawah wonten ing pepangkonipun ingkang Rama karonta-ronta kados tinotok jajanipun ingkang putra dupi nampi pangabektanipun ingkang putra panjenenganipun keluarga agung pun sakniki gandeng wis ger marakne
peteng jroning pikir bareng kowe kaya ngono nanging ora dadi baya ngopo kabeh iku lelakone wong tuwa. Aja nganti ngurangi suba sita wis enggal kantinen garwamu sowan ana pepangkoning karamamu ingkang saka suren ya Ngger. Emang kitu pisampun sawetawis dangu. Rama kula ingkang sowan Rama, oh Ngger anakku lanang Wahyu. Pun bapa kelawan ibumu bungah rasaning ati dene kowe kabeh wis kasembadane sida nggonmu bakal omah-omah ana ing laladan ampel gading kene ya Ngger. Besok kapan bisa enggalo andarbeni pratima wong tuwa ora bisa paring aku apa wae isine mung panuwunan ana ngarsaning Gusti kang Wurubing Zat. Muga kanthi kalis miring sambikala guyub rukun ayem sarta tentrem pindha mimi hamintuna. Wis ngoten mawon wis ora usah golek lencu anake iki. Nggih anak edok sakniki anak edok nggih. Wah kene-kene Ngger anakku wedok. Wah tenan yo jan anakku wadon iki lagi ginuk-ginuk kaya ndak umum ora. Muga-muga Gusti kang ngejabahi ya Ngger. Anggonmu bakal mangun bebrayan agung ana madyaning bebrayan iki. Wong tuwa ora bisa paparing apa wae. Pun nggih. Terus bauti. Dinan mengke. Pun monggo saiki bauti. Ah, lirih Mbah, nggih. Lirih mawon. Ah. Pun jan katon seneng jroning ati nggih. Ing mangke dupi sampun paripurna anggenipun hadicara sungkem wonten pepadyanipun ingkang Rama wangsul wonten ing sasana rinengga. Kerise dibalekne sik, ora usah kesusu santai. Sejatosipun pinanganti kekalih menika tawan-tawan tangis. Ning nangise niki nangise bungah. Wonten ingkang dipun bayangaken. Kok bengi mindah kaya apa ya rasane? Rasane apa? Iya. Nggih. Wah. Foto rumiyin adicara krobyokan mangke ngaten.
lho niki ndungkap tata salajengipun hati cara krobyokan hanyun tak guna kaya ingkang awujud Mas Pijes Raja Brana guna kayanipun pinanganten kakung ingkang sampun manunggaling tekad lair tumekaning batin sinuntak sok glogok banyu ngejun rada dhuwure le nyentak gek alon-alon nggih heeh mantene ngingkene sing ngesok biasane ngono ya ngati-ati lek kutah lho kukur ngingetne ae ya jan alhamdulillah mesem jroning penggalih pun nggih sak paripurnanipun anggenipun nyuntak Gandakaya kanugrahaning Gusti ingkang sampun lumantar dhumateng titahipun ing mangke dipun titipaken dhumateng ingkang Rama kekalih kene-kene nggih anakku lanang anakku wadon bocah ayu kene iki kanugrahaning Gusti bakal ndak tampa muga-muga bisa ngurakapi apa kang mbok tuju inggih Kanjeng Rama mugi-mugi sedaya kanugrahaning Gusti menika keparengan nampi kula titipaken dhumateng Kanjeng Rama ya to Ger ya sengko sak paripurnane anggonmu bakal mangun bebrayan agung Gunakaya iki engko tak tokokne kebu nggih sarana uripmu nang madyaning bebrayan agung mangke keparenga Kembul Bujana Handrawina wonten salah satunggaling wanudya ingkang sulestya ing warni monggo dipun ladeni alon-alon siji-siji ya nggih ya monggo Den Ayu kula aturi dhahar menika paringipun Gusti monggo keparenga dhahar kelawan ingkang garwa Den Ayu iya to kene jamban kesempatan sedya tak dhahar kelawan garwaku ya monggo alon-alon nah sakniki sing putri nggih Dek Dwi ndulang si kakung oke ora apa-apa tu ana lomboke nduk aja to Yung iya heeh didumuk janggute mak monggo Kang Mas kula aturi dhahar cocok ya Yayi iya iki padha ndulang kabeh Tuh ana lomboke yo bojomu ben pedesan tuh ana lomboke ya alon-alon ben kena dipoto inggih ing mangke anggenipun Kembul Bujana Handrawina sang pinanganten kakung andulang ingkang garwa sang pinanganten putri andulang ingkang garwa mugi-mugi kanthi sarana anggenipun dulang dinulang kala wau handayani guyub rukunipun pinanganten ayo alon-alon nggih didadekne patahke sing anteng ya syukurlah diblok to lek ora alon-alon Satrio kembar kok kaya ngono alon sedekus sedongkok lah monggo Den Ayu ngono timpuh lah adalah kabeh ademne mesem pun sakniki kok ing mangke keparenga pinanganten kekalih keparenga ngunjuk tirta ingkang wujud abang merkatak jaman sakniki niku manten ora pantang wis ora nggih nek jamane
mantene Lia niku unjukane cukup banyu kambil. Mantene Lia. Ning lek manten sakniki lek ora pantah ora. Kemajuan no. Tenan. Lah si lanang yo ngaku ae kok. Nggih. Alhamdulillah. Kudu entek sak gelas. Dintekne ora apa-apa. Mondok kur semono kek wong loro ora apa-apa. Ayo dintekne. Ora sida. Nggih. Ya wis sampun cekap. Pun cekap. Iya, dan pokoknya manten ini aku percaya 100% oke. Nggih. Pun. Wis le ngadeg le. Ngadeg le. Aja kurang doglok ning kono. Iya. Foto sakniki. Panjenenganipun Ibu Jur Sumbaga sampun paripurna niki. Nuwun kawula nuwun. Dewe-dewe panjenenganipun para pinisepuh sesepuh. Enggare kali menika kawula keparenga gembil kamardikan panjenengan sami. Sawetawis dangu anggenipun ngawontenaken tata laksita cara panggih kawula mawantu-wantu tansah nyuwun lumeceri samudra pangesami ingkang sakelangkung ageng. Niki diweteng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang bagya mulya titi laksita hadicara panggih sampun paripurna tunggap tata laksita hadicara salajengipun nggih hadicara sarah tinampi keluarga agung ingkang saking Suren pramila ingkang pinitaya alhamdulillah sampun paripurna